Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Syifa Nur Aini saking kelas 11 MIPA kalih nomor presensi 17. Warahmatullahi wabarakatuh. Puji lan syukur mugia kita panjatkan dening Kanjeng Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun maringi syafaatipun wonten dunya niki. Kula wasiat dhateng pihak panjenengan sedaya ugi dhateng diri kula piyambakipun. Monggo samiya nambahi takwa dhumateng Allah Subhanahu wa taala. Kanthi awis-awisanipun lan nglampahi punapa ingkang dipun dawuhaken. Lan kita sami-sami mangertosi bilih kita wonten ing donya niki diciptaken dening Allah Subhanahu wa taala boten sanes inggih namung ibadah lan ngabekti dhumateng Allah Subhanahu wa taala. Artosipun sedaya lampah lakunipun kita, pangandikan kita lan pandemalan kita boten sanes inggih namung ibadah lan ngabekti dhumateng Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala ugi sampun ngendika wonten salah satunggalipun surat inggih menika wa ma khalaqnal jinna wal insa illa liya'budun, ingkang artosipun aku ora ndadekno bangsa jin lan manungsa kejaba supaya ngabekti marang ingsun. Saliyane Allah merintahaken ya kita ngabekti dhumateng Allah Subhanahu wa taala. Allah ugi merintah kita supaya ngabekti dhumateng wong tua kita. Wong tua kita ingkang sampun ngrumet kita saking kita taksih alit dugi seniki. Kita saged ngertosi rekasanipun ibu nalika ngandung, bapak nalika luru arta kangge mbiayai uripe kita. Mila monggo menawi tiyang sepuh kita taksih sugeng wonten donya niki, kita mulyakaken, kita hormati, lan kita wajib taat dhateng perintahipun ingkang boten nyimpang saking ajaran syariat Islam. Mila akhir khutbah kita ingkang enget bilih ridhonipun Allah menika wonten ridhonipun wong tua kita, lan ugi murkanipun Allah niku wonten ing murkanipun wong tua kita. Akhiripun mugi-mugi kita kagolong tiyang ingkang taat dhumateng Allah lan Rasul, lan uga ngabekti dhumateng tiyang sepuh kalih kita. Amin ya rabbal alamin. Kula akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.